wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kunjuk ngarsanipun para bin sepuh, para bapak ibu jamaah sedaya. Nggih mboten kesupen. Langkung rumiyin semoga kula nderekaken ngucapaken saraos syukur alhamdulillah dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit ing dalu punika panjenengan darasan kula taksih keparingan kenikmatan nikmat Islam, nikmat iman sehingga ing dalu punika saged pakempal malih munggil wonten dalem Mas Sri Lestariyono kang dirujuk mboten wonten pamanggan setunggal menapa ulama. Amin. Inggih mboten kesupen ugi selawat miwah salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk sahabat pun mangke wonten jaman akhir mangke Allahumma amin. Dumateng para bapak ibu jamaah sedaya semoga sareng-sareng nuwun wonten arsad pun Allah Subhanahu wa taala. Nggih Mas Riyono sak keluarga menawa dhewe Pak Wijiono ngatur rawuh panjenengan sedaya nyuwun tulung nggih kinten doa dumateng almarhumah Ibu Wiji Lestari ingkang sampun kabut wangsul sampun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Ibu Wiji Lestari dipun ngampunten sedaya kalepatanipun dipun papakan wonten sipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Pramila sampunipun para warga mugi panjenengan kawilujengan kesehatan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mekaten ingkang sakit kelawatanaken mbok bilih kirangipun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ilah kadaratin Nabi Mustofa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ajwajihi wa uladihi wa dzurriyyatihi ahli kubur Ibu Wiji Lestari ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumail sumaila imihimina am ya iwal musallin wal ya iwal syuhada iwal salikin wa sahabati wa tabiin wal ulama amin wa musoni bin amulisin wa jami malaikatil muqarrabin sayyidina sahqadir jalilahillahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa ila jami ahli kubur Ibu Wiji Lestari ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim
ugairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya